Baca sawah musim ketiga bolo iki mluku musim ketiga niki rekasane. Oh. Menika aja muni aja video. Pas rekoso kok di video nak kepenak ora ngono. Iki lane penak ron tompo sithik bareng nak watos lho. Ngono nek jalan ah. Lah yo mong nak rekoso video nak kepenak ora ngono. Sing kalih galir bolone. Galir to. Sing kalih iso galir ya. Sing kalih duwe. Sing kalih pokoke iso galir ngene iki penak to. Ada dipotong e. Oh. Masih potong. Oh. Ngene iki Dik. Ini cara nenggone wong rekasane ngene video. Ora denger ambekane ngene. Sing kalih iso galir. Penting sing kalih lho. Arek kopling, malah enak pokoknya lho. Landengeng dengek. Ngene iki urung dikirim lho tak yaene. Sing ngirim iki sapa lho tak yaene urung dikirim iki lho. Wong ngetek miring-miring urung sarapan. Lah iya. Sing kalih iso galir bolong. Ya ini orang dikirim, orang sarapan. Alah yo re. Oh, segala klepak-klepake. Baca sawahku buta. Oh, sah. Orang dikirim mantek ngireng-ngireng orang dikirim Gusti. Yo. Mana sing ngene orang dikirim mantek ya ini. Arek kopling. Sakno bolo. Kantaya ini rung dikirim. Lali sing duwe sawah iki. Ngantek ngiring-ngiring ini orang dikirim Pak. Yo. Lah iya. Mosok dulu kasih lo. Kan tak ndengek wong ngantek miring-miring ini orang dikirim masuk kok. Oh ya. Rasake wong blas. Walah, galire sing kalih ya. Songo ini glebake. Larang-larang ora dikirim kok. Lah ya.
Jangan tak ndeng-ndengin ora dikirim yo yo.